Orcharus Alasu. Ya, betul, komplit. Babakan kepinteran, saya mengakui panjenengan mau sedang menempuh doktoral. Ning nek njenengan ngino bapakku sing tuwek ora gayeng, ora ana gunane, aku ora trimo. Ki wong tuaku lho. Oh, sadurung aku mlethek dadi dagelan, beliau sing babat alas. Panjenengan nggih anak-anak ngoten niku ta, Pak? Ora trimo aku. Aku ora sudi duwe anak kowe. Bapak! Demen lho. Kowe iki nek gambar nomor 29. Kok saged? Apa 4 Semar, Selawe Gareng, 6 Petuk, 7 Bagong, 8 kuwi Gendir Penjalin, 29 Kenyawandu. Kuwi ra mung gambar. Niki kasunyatan lho, Pak. Paribasan anak masuk angin gage-gage ling roki le mresake. Menika putra panjenengan lho. Menika winih panjenengan lho. Kula menika winih kok ngono lak pites sakal kowe. Nusun nusun. Neng ngarep audien. Bang kowe iki dadak dandan suwe banget, mbok wis mulih macul. Cekot to. Wayahe macul nggih macul. Wayahe makarya ten panggung ya ten panggung. Wayahe ngladeni bojone kancane ya kurang piye kula. Piye piye momeni piye momeni piye. Muni piye kowe? Ngladeni. Wayahe macul macul. Wayahe makarya ten panggung ya makarya. Wayahe ngladeni bojone kancane kula ya sumadya. Lho. Nek mung ngladeni bojone dhewe kan pun kewajiban seorang wanita menika bekti kalian garwane. Iku mung kewajiban, hak dan kewajiban. Ning nek ngladeni bojone kancane iku ora masuk kategori sedekah. Lho. Lho, dadi kan wong wedok kurang lempar pripun penggalihe kula. Sesuk bojone kancamu kuwi tok ladeni. Nggih, ning kowe ngomong aku. Ben aku tak ngladeni bojone kancamu kuwi. Ngono lho. Ijon-ijonan. Iki dadine rombongan loro rusak bareng ngono to. Iki ki sing bosok bapakne apa anake antek judeg kula. Ning ning jeneng sewu nek Eli sangat teman, nek kalih kula oke lah ngarani oh Mimin ki dandan raine elek ning nek jenengan tetep kula hormati, Pak. Dadi jeneng sewu nyanten ten wingking, Pak. Piye iki? Piye iki? Iki Elisa. Apa? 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 Yang namanya kepandian ini tidak hanya soal membaca, menulis dan ilmu pengetahuan umum. Iya. Ning mali gini wong Jawa kuwi kok attitude budi pekerti unggah-ungguh nomor 1. Kulo ora trimo nek bapak kudu ngonoke. Ora trimo kulo, Pak. Aku malah ora trimo tak dadaki, Pak. Ora trimo kulo. Tetep. Ora trimo nek bapakku disiksa. Aku ora trimo. Sedumo bathuk senyari bumi. Nek nganti bapakku disiksa, ora trimo aku. Suki men. Ora trimo aku. Nah. Sah. Mbok goleke kanca ganti sah. Lah piye to, Pak? Kok nggih entek-entek sampeyan iki kalih kula. Mudhar aku loro ya, sah. Upama digenteni kula pripun? Nah, pripun nek sing ngaten niku? Nek nggon wajah alung kowe. Ning nek nggon kegunaan aku alung Prastili ya. Kalian berdua tidak terlalu berguna menurut Den Bagus yang ngarto. Gunane gunane apa sik? Nek mongso rendeng milih kula no apa Bu Prastili gelemenake gendeng? Lho. Nek kula gendeng anrak nggih iso mendakke. Lah nek Bu Prastiwi niku keunggulane nggih napa? Ngantuk arep turu ngrungokke suarane Prastiwi apik. Ngantuk kepethuk kowe, wah tertarik bar kuwi kecewa berat. Ya mabuk sik no. Pri. Dijiki. Jan. Ki kok nganggo acara kok ngene barang to. Iki ora ngawur ya. Iki acara niki pesta pernikahan. Oh, pesta pernikahan dan gebyar budaya. Gebyar budaya loh. Jadi satu. Niki wae sik gebyar budaya sampun. Lah niki ndongake katur ketemanten kekalih putranipun Pak Antonius Artono nggih menika. Mas Nanda kalian Mbak Desi. Mas Nanda kalian Mbak Desi. Pak e penyanyi sing ngeruntut sing wis ngalami rumah tangga. Mas Nanda, Mbak Desi, ana pangandikan Jawa. Jodho pati rejeki kuwi ana astane Gusti. Mula rejeki ya nunggu paringane Gusti. Pati saiki ngendang ngerti-ngerti mak klumbruk ya wis ora kena dicegah. Iki umpamane lho iki umpamane. Nek ana langsung dipliriki lho, dipliriki Mas Kiswan lho. Tang-tang gletak ngono kuwi ya ora kena ditunda. Ning dudu pengendang mriki to? Dudu. Oh, lah iki aman. Semono uga jodho nek wis dijodhokke ya aja reka-reka dipisahke. Satu untuk selamanya. Satu untuk selamanya. Lah niku siji wae ora sudo ming sudo rasane. Oh, lak ngono. Lah niku banyak e nek sing nika njaluke. Ayo pri kowe ndongake. Lho kaya Pak E runtut apa ora? Heeh. Derek ndedonga kagem. Oh, tas pepayon ki suarane mak nyeper ngono ki mesti. Derek ndedonga. Lah ning mumpung ning kota kan mampir BI sik.
Bek iki bak jam loro ya pria, aku tau ning jam 12 ngono kuwi. Apal deh. Karep karo sing alumni ya. Alumnus ya. Karep kuwi ngrisiki koyo ning Klaten lho pas jam 12 paling ya sepi. Lah jam 12 ki malah Malioboro rak sak rame-ramene to. Wah ning aku tau kewirangan. Pripun? Wis ndelik-ndelik ngene iki. Bulane lho kok apri ya. Kasih to yo. Wis aja pri ning kene arep wirangan arep kaya aku mbek arep paribasan arep jilmope wae ning ndi wae pasti wis konangan. Soalnya langganannya para pinis sepuh ini wis eling banget tengen. Kowe kok apal to karo tingkah lakuku. Ndongake kagem Mas Nanda kelan Mbak Desi. Nek ndedonga kagem Mas Nanda Mbak Desi, mugi dados keluarga ingkang ayem tentrem bahagia mulya. Enggal pinaringan kekancingan tresna wujud putra. Putrane nek lanang ya lanang tenan, nek wedok ya wedok tenan, aja kaya kowe. Kowe. Kalian saling menuduh lho. Pak, aja kaya iki ya, Pak. Kok ngono kok ngaku anakku. Aja kaya kowe. Lho niku kan ayu kan mergo selepan, Pak. Iki nek ngene iki tetep aku ora iso omong mergo di apit kenyawan dulur aku trimo. Eh Pak. Tambung jawab to, Pak. Iya niku cedak-cedak ta aku ki wedi tenan. Alah kok nek kulino nyaman nyaman. Heeh, Pak. Kok maksa. Mbah Imen, senadyan to, heeh. Kasih nasihat Mas Nanda. Mbak Desi, dongane simpel. Wong urip ki mesti ndek masalah. Iso masalah rumah tangga, iso masalah ekonomi, iso masalah anak, iso masalah pekerjaan. Tapi kita selesaikan bersama-sama. Nek iso saiki rasah di-share neng medsos. Nah. Ada masalah yang kita keep, ada masalah kita share. Itu yang udu masalah rumah tangga. Kok ndak marak ke dardah. Sepoknya bejo dunia, bejo akhirat. Ngerti tau Pak? Masa karepmu nganggo cangkem-cangkemmu dhewe kok takon aku. Apa ora kowe? Ora kompak anak bapakne. Lho ora iki kreativitas. Eh setu cangkem etuk kenyowan du. Monggo mau wis belan-belani. Aku mah jenis belani jenengan lho Pak. Kowe mau wis tak belani mergo tekan dhisik. Ane bareng tekan kene yuk cenanangan kaya bedari durga mau aku ora gila to. Wong menika karaktere dhewe-dhewe. Enten sing alus kaya penyanyipun Mbak Neti, Mbak Wahyu. Enten sing rada branyak semu galak kaya Mbak. Siapa? Ayo. Siapa? Siapa? Ngelah. Wani nyebut apa orang? Gak ya. Anu, Mbak. Meja makan kuwi to. Kok meja makan to, Mas? Gua kok nek dikurokke gegere kaya meja makan to gede banget ya. Meja makan. Meja makan sing dimakan. Ora entek aku nek sakmono tenan gedhe. Aku monggo anu makanan pembuka aku ngono piye Pak sak durung ketatin. Tatin kan ibaratnya main course to kin makanan utama aku pembuka ngono piye Pak? Alung Prastiwi. Ket mau sing disasar Prastiwi. Aku ki idolaku ki Prastiwi jek. Alah ya ya bener arep tuwa wedok asli ya Pak. Kena karuane. Apa gembrobjos ki ana ujung pangkale. Aku ki angger ning kene konsentrasiku ki terpecah to. Leripun. Ah weruh lapangan kan aku nom-nomanku nek bal-balan nek ning kene iki. Oh ngantai, sekolah kene ya Wan. Ngantek anak bojoku tak jak. Aku biyen setriker. Oh. Aku mlebokke ku ramping saka ngarep. Lah saka ngiringan iso mlebu kok. Wow. Kok elak no Pak nyiringan ki. Wah nyenggol gawang kiwa ku tek yo natap tengen yo ngantek kipere bengok. Hei ngono ku mlebu. Wow saya mantep. Nggih. Rekane tak guring tak enggo-enggo. Nggih, mengko tak arep tak liyane. Arep tak lebokke saka mburi ku nganti mlebu wis metu. Wah bojoku nesu. Iki bal-balan apa apa-apa ya. Lah bojoku nonton bapakku wae-wae ndodok reko-reko dengo-enggo. Gloting klepret kok ngene iki. Pak iki bal-balan apa tetek anggo teng klepret barang ora ya ro. Nyandakno daya tangkap burung nyandak lho. Pas mangsa udan. Nah, mangsa rendeng. Oh iya iya. Tak leboke saka mburi lah ya metu. Suketnya dong kaya saiki ya Pak Dalane. Pak Teng celepret ki mangan kebab apa. Ki lho kena bedokan ku apa leng arani. Nek nang kena bagian sing ngelapi wae Pak. Ah bojoku ku gak aku nak kon ngelapi. Lapono dhewe nyo. Nyari gak kene. Lali lek ku omong. Diselingi lagu nggih Pak
dan ah, Pak Susilo, terus Kak Mimin, Kak Apri. Ya, Pak, aku, Pak. Kita majukan ke depan anting lambang sih. Wah, iki yeah. Suwira ketok wingi bar kedukaan mamahnya apa meninggal. Yeah, Bela Sungkawa, Bela Sungkawa, Duk Anting. Iki wis semangat, wis iso mangkat meneh, syukur melu seneng. Bu, melu seneng ning kono sing semangat. Ya di sepoti orang ngira ya, monggo. Ya yo syukur. Seh, wis gelem. Oh, wis tekan tas itu. Sen tekan dhewe. Ya iki ana pamendutan kan mau sing wajib jago kluruk caping gunung selendang biru dari Pak Antonius Artono. Nah iki mumpung ada kamu sekalian ya dipersembahkan caping gunung. Ya, siap. Ya. Wis semangat to iki wis nyinden meneh. Insyaallah. Nah. Semangat ya, Nak. Nggih. Wis rabi urung kowe, Nak. Dereng. Durung. Dereng. Entuk Prastiwi. Lah kok apa wedok? Kok wedok entuke wedok. Lah nek jenengan nari niki to Bu Prastiwi masuk saged niki. Kok sok saged. Lah kan kowe ya lanang. Ya dibawani nduk anting. Sa Caping Gunung versi Madure. Madure. Oh, Mimin tau lagi mau? Aku mau. Mon macang kon keruk janur. Lu kon keruk jenggot kue. Janur. Mau karo janur kok. Kon keruk mau. Makanya sih sok menah ki. Dek ya mau kon keruk mau. Uj, kok saru kayak aku. Kon keruk janur. Mbah Den. Mbah Den. Mbah Den, Bang. Te sate. Mbah ngono, Den ngono. Den iku terase asmane Den Bagus. Ya Den Bagus sing ngarsa ngoten mawon. Bagus endi? Aku ya gumun. Nek saat ini ki aku ya ora kecanda aku ngono ki. Aku kan muni ngono dhisik ra wani lho, thank you kok. Sing jenenge Mimin Rapri wae ra wani ngonekke aku ngono kok. Kalang-kalang lho aku. Nganu kula mergane diwarai. Marai sapa? Sapa? Anak njenengan. Oh, tak kaplok ki tenan kono. Pak kula ki ra wani kemencap, Pak. Nemu munggung muda rasa ngoten lho, Pak. Kudune kowe ki wong tuwa iku kudune njunjung asmane pira bawa ki nek salah ki njaluk ngapura sungkem ngono kok ya terus malah jelok. Minta maaf, saya minta maaf sing tak golekne nggon perpustakaan sudut ketampanannya sisih ngendi ora ketemu, Pak. Ten aku ki, heeh. Sing ketampanane nek kere kuwi lho. Iki teke ika yo. Niku napa ta tai lalat napa tai kucing? Sik luweh ngerti ika. Oh ya ampun ika. Ya Allah kuwi ndek sing kiwa petengen ya. Kiwa. Dadi sesuk nek ngomong bayi kudu diwalik tengen ngene. Soale sing kiwa wis templeke nggo aku. Napane ta? Aku ya kowe ora mudeng, aku ya ora duwe kok ya ora mudeng to. Ora ngerti. Betul. Dadi iki te sate ngono kuwi. Aku di sate templeke kene sithik. Lah kene Mbak Eka sing pundi? Aku wega apa ya untuk nggon kene iki lho ngono piye nang arepe wong akeh. Nggon beras iki lho nduk beras. Oh beras. Beras. Lah kok butek ora kemeling. Hah? Nek beras. Sik ta aku malah keganggu. Bolane kowe iki sangu kaos kaki to kowe. Kaos kaki nggih daleman napa mawon sing penting. Sesuk nek arek gedhe kantong gandum cemplung ngene wae gedhe. Kantong gandum bar wadah gula kae lho dadi sing aku dikerek karo semut. Biasane rak kresek Indomaret to. Angger ditimok kresek. Kembang bayi madari Good.
tak tuki bakule sate ayam ketan. Oh, kok ngertos panjenengan? Ah, ngerti aku ya rupane ngono kuwi. Oh, suwatene nggih sae nggih. Aku sing apik meng suarane tok. Lah kok ngono. Ku dirungokke ning jaron kamar apik wewara wonge mbek. Sia-sia enggak boleh kayak gitu. Perempuan tuh diciptakan indah lho. Aku mau yang nek aku Mbah Ngarso ngono aku yo mangkel. Lah sing jenenge kuwi kok yo teng yo. Lah jenengan soalnya bulune udah putih. Lho, iki-iki wujud kebaikan hatiku muncul di dalam bulu-bulu iki. Karo mergo tak nggo mikir. Nyatane sing ora mikir yo ora putih kok. Bagian pundi? Ah nek koyo gang malah tak duduke Kartiwi wae kok. Pasirene berangase berase iki dipersembahkan untuk Ibu Riyati Sri Haryati dan Bapak Nur Samsu Isbandi Prayitno menika Bapak Ibunipun Pak Antonius Artono nggih. Panah panas udan. Oh. Ngerti ora artine? Ngerti panas udan pating klepret ngono to. Kok panas udan kok pating klepret? Gon bal-balan mau lho. Oh, lah ngono. Panas udan leng-leng sayang. Elah-elah. Tepi kok se nek guyu yo guyu lagek muni ngono lho. Fokus no. Fokus. Dan iku malah dehem wagu pisan. Ya jenenge wong karakter dhewe-dhewe to. Ayo wis. Nek Mbak Mimin nek dehem kaya ngapa? Mbak Mimin coba. Loh, kok lanang? Coba Mbak Apri, Mbak Apri. Ya. Oh, beda-beda. Nah aku nek ngetokke wedok apa ora iki ngomong endok. Coba anti ngomong endok. Endok. Coba de, Mbak Mimin ngomong endok. Endok. Oh. Coba Inces ngomong endok. Endok. Lah toh. Wes ketok toh. Paham meng ngono aku yo jenengan yo ora aku kok ora kok minteri ora kok ora ngandan-ngandan pe pian wong tuaku terus anjir kula kewanen mboten. April niku wong lanang kok dandan wedok mbok makandani toh, Pak. April niku lho. Kowe sesuk nek dikandani ngomong endok gampang. Nggih. Apa sih endok? Apa sih endok? Nular langsung endok ngono, Pak. Tigan ye. Oh, ya. Oh, tigan ye. Berarti aku ngono. Nek tekani endok no, tigan ye. Apa sih endok? Bandit lo ya. Yo, lanjut. Make bineka. La lakek ngerti ra? Lakek iki apa? Ndak enggak tahu. Lakek to apa lakek? Aku ya wis tahu ngalami. Ben bagus ngerti. Kok ngalami to, Pak? Eh, tahu ngerti. Lakek niku niku objek lho. Tahu ngerti ning ngopo ngono. Objek lho menika. Tahu ngalami. Lakek niku apa? Lakek pinek iki apa? Mas, Mas niku. Nek ngundang. Oh. Den Mas. Oh, Den Mas. Oh. Lakek to artinya Mas. Oh, lakek Bagus Ngarso. Dadi lakek Bagus Ngarso. Iya. Bener. Aku rawani nutuke kok kuwi. Nek kon nandangi malah alon-alon tak tandangi. Oh nek ten mriki lakek niku kegiatan apa Mas? Kegiatan. Kegiatan barang sami lho, kok kegiatan. Kowe omong sak crup-crupe ning nglarakke ati lho kuwi. Dadi rasane jenengan nganu engko tak lakokke ngono kuwi. Ayo tak. Nang ngene tak tundang kleng aku rawani nutuke kuwi. Nek basa
Madura. Laki. Oh, cowok. Cowok. Oh, laki. Lanang. Najan lakek. Mungkin najan lan. Kemudian wadon sarta lanang. Oh, sarta lanang. Terus nek ten mriki kegiatan. Nek lanang ora wedok ora, ora lakek ning tekek. Kok iso tekek? Lah lanang ya ora wedok ya ora. Suarane kayak tekek. Nah, iki. Ini kan anakku ya. Aku berarti tekek tua. Pak, aja kulino lho, Pak. Apa-apa. Lho, Pak, om jenenge cara wong wedok iki aku waya didu lho, Pak. Sampeyan kok dijiki. Elek kok kaya ngapa ya anake. Kan karo anake biasa lho. Piye to, Le? Sakit, Bapak. Aku disayang Bapak karo anak ora apa-apa. Ora mak julok lara banget. Untune kemajon. Jane bapak karo anak ora apa-apa. Ku tok kei helm aku iki. Kok helm to, Pak? Helm. Wong payudara kok helm. Yang rumpalke untuk nek carane iki helm kok ya sampean iki. Blas ora ana rasa sepone. Nek jenenge SMP iki, Pak. Nek jenenge jek SMP pancen ya kraket durung bentuk. Alah, SMP apane le. Kok le. Wo, bolane meneng kowe iki dususan barang tok leboke kono to. Panen snack-snack kono ki nek ra entek to atok go mulih pekewuh tok tak leboke kene kan kok aman. Susu kok nek dituthuk mah kon ndodoki lawang. Jiji kok kowe iki men nyebahi tenan. Eneng ya wis lah, kok piye-piye anak. Anak kok ya. Pak kula mang pateni mawon, Pak. Iki dalam rangka kuwi ning alon-alon. Bangane kok kesuwen. Inu menason barese barese yo caping gunung meduronan monggo yeah. Anting lambang sih kejaman hiburane mung kuwi kok ya. Arep nang ngemol ya bingung le dipilih. Arep dahar sekokian pantangan. Arep seneng wong wedok ya mung garek karep, wong srasah wis ra mampu. Ngrasani kok ning arepe. Niki wau critake pakmu kae ngopo? Tak seneng-senengke tak mulyake bapakku. Betul. Karang ya urip ki mung karek pirang dina. Bapakku lho ora kersa tangi tak raupi. Sayangku aja nganti bapakku tak astane aja nganti tidak mlakune kapan. Sayang apa neranyak kowe. Neranyak. Wong aku turu mlumah wae donge dipijeti malah didak-idak ora dhewe. Aku yo nyoh sak raiku sisan aku. Ketang tresnane kalian wong tuwa kok ya carane kaya beda. Wujud ngabekine. Ana wong tresno karo wong tuwa ki sing adoh ra iso ngopeni ngirimi dhuwit. Ana sing cerak ki ra iso ngekeki dhuwit mbok menawa iso perhatian saben dinane. Lho, ora didik go mresake ngeroki rak wujude warna-warna to. Nek bapak ki tak idak-idak nyun 1000, raine rak ya mung umum.
Kak umum. Kak umum. Piye to? Awang aku ki ora masuk angin ya dikeroki. Piye? Pokoke paitane iki mung lengo klentik karo duit kuwi mau. Wis rumangsane bekti ro wong tuwa ngono. Bar ku nyuk ngrasani sing ala-ala ngene iki. Wis arep tak ijolke kok. Minta maaf sik karo bapak minta maaf sik. Minta maaf. Sembah nyembah nyembah. Sungkem. Sungkem. Mbok menawi dadi anak kula beda karo Apri karo anak-anak liyane. Okeh luput kula okeh dosa karo panjenengan. Rodok nungkak karo bapak. Aja medun-medun ya. Wehi kok nyokot. Kula pancen beda karo anak bapak. Ya Allah. Mikir sing rada empuk kula mburi. Bapak. Wah lah. Nyuwun ngapura, Pak. Ya, tak bapak. Berani. Aku ngendhak anak siji apa loro to iki? Kok suarane werna loro? Ngene ya, Le. Le. Ndok-ndok. Bapak. Heeh. Sadangnipun kula kalian panjenengan dadi anake rung iso bekti. Orang bisa ngarga ke wong tu, pak. Aku jenjet nek iki mesuwan. Bapak iki ketok ya menikmati. Bapak. Pripun kula bekti karo panjenengan? Sik toh. Panjenengan nek dhuwit jenengane wis pensiun. Sedine tak matke. Pak, kok kaya lengananku sik ning ndi. Nggih kuwi kok kaya. Berarti sing mang dahar betina iki yo iki menungsane. Ya nyaku aku sing utang 75. Larang men to lek ya. Oping telu je kuwi. Pak pamurih men, Pak. Nggo tuku salepe ra etuk. Ayo sayang. Yo, thank you. Sukar bisa.
Ranting lambang sih. Wah, jan. Bocah kok suarane apik dasare mbiyen wis alumnus Lidah Dangdut Indonesia. Indosiar. Ya, semangat ya, Nduk. Aja patah semangat. Pokoknya terus diteruske le nyinden. Oke. Okay? Oke, okay, sip. Tetep digali potensine, Nduk. Aja patah semangat. Rasah nasehati wong kowe dhewe bosok kok. Kula bosok ning sak ora-orane sak elek-elek wong mesti enten keluwihane to. Nah, apik. Lho. Sa'elele uang mesti ono keluar, sa'api-api uang ini keluar apa? Dikandake. Suara mbak meno kulo kalah karo Anting. Anting, Agnes, Mbak Ika, lan sak piturute. Babakan rupa mbak meno kulo diwedai ya serah gelem nemplek. Wis ramadol. Terus keluyane? Keluyane umuk. Kur umuk. Kok malah ngoneke bapakmu kowe, he? Lah turun panjenengan kok, tos panjenengan kaya kulo, kok banyu panjenengan lho pak. Banyu ku mbiyen ki tak neke ngendi wae to ya aku kok ya lali. Lah. Jenengan ki ngasek lali gula sing banyune sing niki tukul siji mah kepunjulen. Ususe wis ngantek gedawan gula. Kok usus kok ususe gedawan ki? Lah itu kuwi. Kelale. Usus kok tekan ngendi-endi? Jenenge usus yak-yakan kuwi. Ya niki wonten anu salam minta lagu tembang kangen saking kula bakule angkring minggiran Pak Man. Nggih. Lajeng niki saking banyak ini sekalian tak bacain ya Mbak Mimin, Mbak Apri, Pak Sis. Alah lho do. Iye. Saking PWKL Klasik Peduli Kasih Warga Laras Klasik kadang PWKL Klasik nderek bingah. Alhamdulillah wa syukurlah Mbak Ayu sampun dangan lan sehat. Saenggo sampun ngayai-ngayai jejiban sesami keluarga warga laras. Tali AC saking PKWL Klasik 1 juta sampun dipun transfer kalau wingi nggih Mbak Ayu. Pangapunten ampun dipun piji saking nominal ananging menika tondo tresnaning PKWL Klasik marang keluarga warga laras nggih. Ayu ki lara apa? Wingi bar muntah-muntah ro mencret. Walah kuru banget saiki. Sendi to Mbak Ayu iki. Niki lho. Iya sik sinden. Rambute nayangan. Lah ya lara pirang dina kok rambute wis maleh ora jan. Mulakno kok saiki walah bocah kok tanpa balung iki gak. Kok tanpa balung piye to Pak? Lah linggo mbegok kok daging kabeh ngono lho. Ngeten balunge ning ra ketingan. Lah ya mulakno tanpa balung. Etok-etokke bojone sing ngopeni. Oh, kagungan dalem. Menika titianipun ingkang ngendhen. Titian. Oh, ya syukur nek tumindakmu saiki wis rada apik. Nggih, menika nderek mangayu bahagia kagem Soibul Hajat ugi wilujeng palakrami kagem temanten kekalih mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Sampun mlebet ali asli 500.000 nyuwun request tembang angenteni pangripta almarhum Ki Mantep Sudarsono dipun bawani lajeng langgam di lajengaken gecul utawa dangdut swantene Mbak Agnes. Gending kula kantunke kagem anggota PKWL Klasik. Nggih, matur sembah nuwun. Lajeng wonten malih ngaturaken sugeng angayahi pentas ringgit purwa kanthi lampahan parto krama. Dalu menika mugi lancar sukses kasembadan wiwit ing ngarsa madya ngantos wusana. Menika dari Malang Pak Susanto 250.000 matur nuwun nyuwun langgam tembang kangen ingkang nyekar Mbak Tatin ya. Iki ana sing nyawer 100. Sinten? Saking sinten, Pak? Njaluk pelawak eloro kon mateni. Pak, mbok. Sapa kuwi? Kuwi ngendi, Pak? Lho, Pak, mamanan lho, Pak. Tenan. Apa ra eman-eman iki? Kula nyamper sampeyan, Mbak. Coba takon ana Mbah Men. Ayune kaya ngene. Coba pokon mateni tenan, pokon gawe. Ibu, ngersakaken menapa? Sekul gudeg 3. Arek ning warung. Oh nyanyi-nyanyi. Oh ya, oke, boleh. Gadah putra kakung, Bu. Onje. Aneh. Hati-hati Bu Amun Salim kalih niku. Mengke anake ndak? Lho, ibuke peso gadah Mbak anu jenengan mboten cantik ning rahime apik. Ngono kuwi lho dadi kan. Wong wedok kan sing dibutuhke rahime. Kowe ora ngerti. Aku cah Klaten. Pripun? Simbol rahim ki neng kene panggung grapiak kae. Dadi mung kotak neng kene. Jijiki. Iki mau yuk kersane piye kok yo ming anu. Ingkang bahkan lagu-lagu nyanyi-nyanyi gembira. Oh. Saking anu napa mongko kipun ibu mirsani warga laras kali ini Elisa. Matur lagu nipun sorak-sorak bergembira nggih.
Lho perjuangan kok malah. Dipun caosi nggih, Bu, mangke. Anjeh, sembah nuwun. Nah kayak gini ben mana ya? Aku dirasani juga biasanya kan keduten yo. Ora nek warga laras. Warga laras nih biyen, kuwi nyuk dalangi lanang. Kuwi anggere entuk saweran kuwi nyuk didomke iki kok belas ora ono sik didomke ya. Lah dalang putri kok meneh kok. Dalang putri kan iki memang kabeh mlebu ning nggon aku, engko lagi dibagi ben sasi. Wong wedok menika mati-matikan nah. Pinunjul timbangane wong lanang. Nah. Ya perpokilan kuwi mau. Kancane Pak Mantri kae mau. Pak Camat kalau mau to. Diarani pokel lho. Monggo bali diadang Pak Mantri lho. Ora sida dinehke. Mboten sias to. Sing mungkret karo mulur wae mboten sida to. Wis tak pancing nganggo 1000. Nggih. Sing 1000 kuwi ora sida dinehke to. Dilebokke dompet meneh. Napa saestu to, Pak? Paling nek engko mimin apri paling gelem sida metu paling ya. Beda kok ya carane. Ya kabeh iki melihat track record to. Mungkin beliau kan apal track record e den bagus ngase kok ngopo. Nyun sewu mungkin wonge grangsang nyun sewu lho otak kan ya. Beliau kan kanca wis cilik to penjuken kan nyun sewu kan mbok mbok. Le mateni niki mangke no sakniki lho. Lah lho Pak Mantri kan yang dikongkot mbok menapa track record nek mimin apri kae wonge elek ning yutun wonge ra neko-neko ngoten nek digawe apa-apa amanah wonge ngoten. Ya syukur alemen dhewe awakmu kuwi. Ya kita tampilkan ke depan Mbak Agnesia Nandasari Nurengtias nyuwun spot rangiro ya rangiro monggo. Monggo wong ayu. Nanda Sari Nureng Tias. Yes, Kendalu. Yes, Kendalu. Sehat, bahagia malam ini. Alhamdulillah. Alhamdulillah, ya. Saiki dibawani, iki mau no pamundutan angan teni. Iki bawane pengen sing spektakuler ya. Apa? Panggur Semarangan. Oh, Panggur Semarangan. Ya. Oh, kok Panggur Semarangan nek dikon kudu aku ya. Ning ya serapuk ning asas to perataan. Aku ikhlas lho, Kak. Kalau mau di. Jane apik kowe apa piye? Kok ora jane apik aku ning nek apa-apa tak monopoli kan ya rapik to lho. Kita kan asas kebersamaan. Tapi aku ikhlas kalau mau yang nembang Kak. Tapi Mimi. jiwa seorang teachersku. Teachers itu apa? Dwija, guru kamu ya. Ayo nak. Lho bapak guys ngintik-ngintik pengen ngeperuk kowe lho. Wis siap watu kok wi. Nek ora kebacut, kowe tak balekke ning rahim. Ya ora sedeng Pak. Jenenge wongi anaknya pendekatan ya dewi-dewi tau Pak. Yeah. Ono sing dikandani alus langsung gugu. Kaya apri diselentik pisan manut. Kaya aku kan ya beda, pendekatannya kan beda dari hati ke hati. Kudu ono eye contact nih lho Pak. Waduh. Lah kowe anak apa? Eye contact ya apa? Eye contact ya apa? Bapak ira ngerti kuwi apa artinya? Arepe piye kuwi? Aku ngertine iki mung piye-piye. Full body contact. Berkate piye nek eye contact iki? Wow. Oh, kerong ngono to. Badhe pun angkataken benjing pukul kalih. Angen ngene-ngene. Pak eh, aku pilih tadi. Ya, Wales. Ye. Mingkar mingkurengu. Cahe cilik nafasnya landung dawuh. Nah, iya, cahe cilik ning kok apa jenenge tandone napas ki gedhe kek ning ngendi ngono ya lek kowe iki. Iki ya bingung iki. Kayane ya ora. Nek aku ora ning weteng kok pri. Ning ndi? Kempol. Lho kan ana kewan kae dengan insang, ana iki napas diafragma. Napasane swara tenggorokan, ana sing swara kepala. Lah wong dede wae kan aku men ra ditu. Merah dicontoh sinden liane kok. Lah ya kowe nek napas ning kempol, mulo nek nguyuh diangkat siji to. Eh,
Lah kuwi kok kaya kaya ngon-ngon. Lah aku mau jare nang kempol kepengin suara dhuwur yuk diangkat siji. Kok jeli. Soalnya nek ora diangkat siji nyemprot ngenani rang. Nggih, leres niku. Kaya ngono ta? Kayane wingi ra ngono kok tak tiliki ya. Ora ngono apa? Ora. Ning tetep nyemprot tekan rai ra. Aku kok dino kok giris to pri. Kaya kelingan gawean-gawean kula awas dhisik ngono iki lho maksud e. Oh. Kula kan tukang anu niku lho cara niki damar wulan ngoten lho, tukang nganu jaran ngoten niku lho. Biyen. Oh, jaran sik ning Prambanan kae. Selak ijo, Mas. Selak ijo. Niko bogem, Pak. Selak ijo, Mas. Kakak Mimin ternyata disusul sama fansnya. Siapa? Dek Gading. Mana? Itu yang sebelah sana itu. Tole, ya ampun. Fansnya Bunda Kakak Mimin. Bunda Makaryo ya Tole. Bunda. Oh, Mbak Bundas. Bunda sewi ya, kok Bunda. Bunda apa? Suwargi Bapak, nek karokra kemistrinya tuh banget toh. Iki berarti Sukino iki, papi ya? Aduh. Tole Gading, Bunda Sukimin ben kerja sih ya. Kan jaluk sangu ya, le, nek wis rampung jaluk sangu Bude, Bunda. Bunda Sukimin. Bunda Suki. Tole Bunda digodok karo Den Bagus sing ngarsa jae tok ya. Kuwi wong tuwa tok meso. Sithik ning jero lho, Pak. Tole Gading, iki mamimu Bapak Bundas. Ayo nak Agnes. Lanjut. Wah, suarane dawa tenan. Oh, durung. Dereng kula lagi mengo lho. Urung metu. Urung metu lagi mengom. Lah ya urutane ngono dhisik. Mengo njuk metu. Mosok metu sik urung mengo njuk. Lah kok pun dilokke? Eh? Kok pun dilokke lho. Ora dilok. Kangen nggih kalih kula. Ya syukur nek kowe krasa. Eh jan bocah cilik kok le. Ah ya timbang Mimin roh apri kalung kowe. Ya aku mau kok. Eh. Kowe mah aku. Emoh kok wis kebacut. Bacut apa? Wah, untune dipageri. Wah, apik ta. Apik. Untune jenengan. Piye? Sik dipager. Wah, aku dipager ntelisip, aku saka ngiringan mlebu kok. Nek saka mburi ro nganti mlebu wis metu. Nes, bal-balan. Bar titip ngene den bagus sing ngarsa ora, mau mbak Ika. Bar titip apa ora? Rembung saiki. Titip kayak gini sih Ji. Kok do titip ini yuk kayak piye ya? Ini aku minta dewe. Walah. Yo. Ayo. Oleh guyang-guyu kali-kali titip aku biar. Gini kulau pun hilang dewe kok. Eh? Gak laku. Iki apa tah? Aku ya rada amang, aku ramu dengok pri, orang ramu dengok ya, dan ini aku orang tak titip ke. Mergo wis ilang. Aku paling ketelesip neng dindi ku ini. Jen. Wes gak wewet. Aku ya. Malah kemekelen dewe. Karono. Iki dhuwur banget mumpuni ora. Elah Gusti. Nek ra mumpun. Ya iki aja diajari. Iki dhuwur tur power dadi mikir ditok. Mikir. Coba baleni mopi. Sena. Wes. Aja ngaya kok kala menjingmu muntir malah. Ning wong ayu ki arep salah sithik ya ora apa-apa ya jos nek wong ayu ki ya. Ya ayo dewe. Ayo nek dewe. Sinar mengeras minim.
sos. Sopo tole ngajari kok iso suarane kaya ngono kita nes? Bunda, bunda. Oh, bunda to. Kuwi ajar ning ngene bunda to. Ajane kurang bener sithik, Nes. Oh, kudune sak mene iki lho. Nah. Oh. Pripun? Lah iki dicocoke rup sing ting cenul iki lho. Nah. Konokmu iki dicocoke karo sing cenul-cenul iki lho. Dipaske, wow, iki kuwi nglatih wingi piye. Yo, step selanjutnya. Kepiyoh to Pak sampean iki. Goleke dalan kek iki. Caper, caper. Ya, tutuke. Si udu tumbas. Kaya kepiyohan ngawur. Sinupa salam dari Bu Lurah Burian Wulandari. Dari atur Mbak Dalang, matur nuwun katur Pak Antonius Artono, mugi-mugi temanten kekalih tansah pinarengan berkah yang sudah dipersatukan oleh Tuhan, janganlah dicerai-beraikan oleh manusia. Matur nuwun ugi katur Mbak Dalang, ugi warga laras, semoga sukses selalu. Njih, matur nuwun Bu Lurah. Monggo Mbak Nes. Dilanjutkan lagu Angenteni karya Bopo almarhum Ki Haji Mantep Sudarsono. Monggo Mbak Anyes. Aku ngenteni tekanmu. Yeah.
besok memanek mawon ya memanek. Dangdut memanek ya Mbak. Yes. Panggelaras. Mbak Agnes boleh sambil turun ke bawah ya. Okay. Sambil maju ke depan, musuh dari Mimin dari sebelah sana ada seorang yang sangat bogem gede banget ya dengan namanya. Berat badan 80 kilo. Siapakah dia? Siapa dia? Tatin dia bukan Les... siapa. Tatin Lestari Handayani naik becak, co. Wah, ndak aku rame melu-melu nek iki. Nano. Ya. Minggir lo kowe. Ayo. Kelundungan malah dadi gawe. Coba mama saya duduk sendiri sambil mengangkat sanggih, melihat dengan pasti agak
kowe padha karo DC kowe Tin. Lah iya. Kowe dianggap sopir becak kowe. Kok iso sopir becak ya, Pak? Duk. Apa? Muni ya? Cuit enggak? Tuh. Hah? Gento. Duk. Jenenge kene Banarno. Kowe kancaku SD. Kok sopir becak to, Pak? Piye? Becake. Oh, wah, aneh aku numpah. Terima kasih, Alisa. Terima kasih. Tadi orang yang Kak Apri yang ngajungi aku. Becak, becak. Aku ngene kok becak, becak. Ngono. Nek kowe becak lek men sing arep numpaki jare. Pak, kok mlakune Tatin ngobeng ya, Pak. Wong kok ngobeng iki. Padha aku opo ngobeng. Nek aku kan yo nyen sewu arep wujud kurang bejaji lho. Kemlek Allah kowe mung mlaku yo paling mung 100 meter kliwat saka aku yo mules wetengmu. Senep. Pakde, menika putrane panjenengan. Lama tak jumpa kok gadah putra ingkang ngenten iku to, Pakde. Ngenten iku ki piye dijelaske? Yo wingi kuwi critane metu lanang. Nggih. Anjuk mergo pergaulan dadi wedok. Heeh. Terus sesuk lanang meneh, tergantung kebutuhan kok pokoknya. Dadi ne mboten tahu kepethok niku hasilnya ngenten iku. Ngene iki. Heeh. Mula dhele mlaku yo ngene iki. Ning ming sedelet. Nek ora ning petotot. Terkantuk. Pak, aku sampe tok sarati ya, Pak. Dhisik kok aku beda karo liyane apa tok sarati? Apa aku ki anak limo golek-golek ngono lho, Pak, maksude. Biyen kuwi rencanane. Kok turu carean ngono nyan pengin di anak wedok ora kelakon tenyang. Aku ki arep ngupes sugihan. Arep ngutuyul kok angel. Njuk kowe tak dadekke pesugihanku. Dadi aku digo tumbal. Bapak. Ya ampun sakone. Lha arep menungso karepan budidaya nek Gusti ra ngendhaki ra ya ra kelakon to, Pak. Arep dienggo tumbal, dienggo paribasan. Kuwi aku kleru, aku njaluk ngapura ya to. Mbak, Pak. Monggo, Pak. Alah. Aning mambu kaos kaki. Oh, pirang-pirang dina udan kok Pak ora garing. Mulakno kok teles kabeh. Pak. Aku karo debt collector ora wedi, karo bank titil ora wedi. Nek aku ra salah karo polisi aku yo ora wedi. Ning nek karo wong menungso siji iki sifat kuping, Pak, paribasan dadi banyu ra bakal nyawuk, dadi godhong ra bakal nyuwek. Aku nek karo wong iki pokipo. Jane. Nek kowe wedi, nek kowe sampeyan dianggep banyu, tak cawuke mbok sik. Kok disambati anak kok terus kono. Kemudian kok musuhan terus lho Mbak Tatin ki ngopo? Jane ning apa lara-lara iki? Lara-lara iki apa? Kesalahane iki apa? Sing direbutke iki apa jane? Biyen Tatin kuwi kedanan aku. Walah. Alah. Ning aku mo, yuk ngoyak. Ning biyen Tatin isih ayu. Wah, isih menik-menik ngene iki. Terus saiki rayu. Ya saiki ping ngebak-baki becak. Ngono lho. Kok ngece ta? Akeh mo becak. Becak siji kok wis kebak ngono to Mas. Lagune mau ngono ta? Nggih bener ora apa-apa. Lha mula kuwi sok sapa sing ra seneng karo bapakku sing natoni atine bapakku aku ya ora trima. Betul, aku ya ora kirim. Bapakku kok ditolak mentah-mentah. Padake opo? Terus apike piye? Kowe mohe ra masalah, aku jek doyan kok. Anu. Iya, muni piye? Jare anak kok arep mangan bapak iki. Doyane doyan jenenge gelem ngupokoro. Ya ra ya kowe ro bapak iki mah konslet. Apa domine? Teng teng. Mbak Tati niki ana Pak Mundutan. Menapa? Inggih menika saiki mau ketoke tem apa? Kok tembang kangen. Dari Pak Susanto Malang tadi ya, juga betul. Ada. Ya betul. Pak Susanto. Ya, iki ana salam dari Pak Kus Bebek. Salam kagem Pak Bolot nggih, Mbak. Malah salamnya nggo Pak Bolot ra nggo kowe, Mbak. Nah, soalnya ya Mbak Kul Bebek ya. Bolot ki sapa? Bolot. Oh, iya. Saya nyetok bebek. Oh, saka sapa aku mau? Pak Kus Bebek. Oh, alah ya berarti Pak Kus iki ya katarak apa ya kaya ngono ditiba salam iki. Maka daya tarike apa ya itu kan? Padha bakule bebek. Oh, kowe sing dibeleh. Dadi bebeke deke. Ya Mbak di apa bawani apa manut. Tatin po iso ta tembang kangen. Ya tembang kangen ki. Lah aku yen kecelo iso ora to Pak Lung nek kanggone wong sing seneng ngono ki lara ati. Mbak Tatin iso ora to tembang kangen. Ki kuwi ngece lho Mbak kuwi kaya ngono. Kan dibantu koncone. Meremehkanmu lho Mbak kuwi kaya ngono. Sabar sik sabar sik Mbak. Aku nyun pirsa Mbak Tatin apa iso tembang kangen. Kula mboten saged. Lah nek ra iso jenengan saged marai. Nek ra iso rak dibantu kanca-kanca ning kuwi ya kudu memulai dhisik. Ora langsung pasrah. Cedak cedak. Sak kula mboten saged plek ngono. Lah iya. Wis ngerti.
ini Pak Ade ini udah tahu. Saya diam-diam langsung pres ngono. Kok anarkis toh, Pak? Weh. Ya aku delok-delok mungsuhe no. Sinyo nopo kene? Nek mungsuhe iki atos aku ya atos. Aku ya saya atos padake ngomong. Mosok kowe? Mosok sing atos kowe kudune lek meno. Kowe kok nyepel. Sing atos aku ora ketang 3 minggu pisan. 3 minggu pisan. Eh, mosok 3 minggu pisan. Lah harian ora mampu. Kok ngono iki? Ndak gak mampu. Apa kowe empuk opo piye? Heh? Nek kono atos kowe empuk opo piye? Ya aku lah tergantung mungsuhe, Pak De. Jenengan nek arep ngrasake atos porane kudu ditemok ta. Kah wong. Ngapa? Mancing-mancing. Pun, nggo tambok cilik. Nah. Aku alung tembok iki cetha wis lho. Cetha bentuke, cetha barange. Cetha bebentukane. Pak kira amung tembaga. Ambok coba ta, Pak? Alah iki wae dites wae nganggo mic ngenten iki lho, bunyinya aja sudah beda. Ih. Masa beda? Beda dong. Kuwi apa to suka boto? Ngapa? Beda karo are ngapa? No no no. Nika lho, nek nika. Ami jenenge nek tutuk demek. Ya Allah, rupanya aku dagelan sepuh kok malah jek gegiri sih ya, Pri. Mula aku wegah kumpul ke ngono kilo. Padahal mbiyen ora lho, panjenengan kok sak niki nganten niku to, Pak. Aku yo kumpul menus-menus loro. Nah, ora aku ora tau. Kula wae anteng kok disalahke. Oh, alah. Ayo bawa. Nggih, kangenku tanpa upama wae. Kuwi iso ora nek ra iso. Apa sih? Sing bocah kok. Cacat deh. Kuwi sik ngarep sik endi sik mburi sik endi to kuwi. Lah ngerti bapak iki ngertine punuk sapi ra piye sepo ra permono kok ya kudu menyadari. Oh, punuk sapi. Nek sing demok Mas Keswan utawa Pak apa Mas Janu ngono kuwi jenenge wong kono nranyak. Iki piye sepuh lho kan ngertine punuk sapi kan netrane ra permono. Bapak iki penasaran ya. Kok prabote dadi papat. Nek tuku wedhus ki dhewe-rewer ngono lemu apa kuru. Lah aku kok padake wedhus. Atimbang padake becak. Bilah di. Ya, aja kabeh dong. Aku kan manusia. Iya dong. Aku kan perempuan cantik. Terakhir apa piye? Lah piye? Lah iki nek yo nadyan to elek ning kan asli kabeh mbangan iki ayu-ayu ning palsu kabeh lho. Iki palsu to iki. Lah piye? Perempuan cantik. Aku kan perempuan cantik. Padha kecewan cantik. Wong ayu ki rasah diumumke. Pamirsa ning lokasi ya wis ngerti, pamirsa sing ning live stream ning YouTube ya wis pirsa. Kok tidak cantik. Ya ora apa-apa nek ana sing ngerti barengan aku mengumumkan. Cantik kok mboten, malah kewirangan to. Ora apa-apa, yang penting kan aku apa bangga dengan diriku sendiri. Nah. Kenapa? Lah kowe bangga ra? Bangga ra? Aku bangga. Bangga ning ngono apa? Suara ora. Rupa ora. Materi yo biasa. Apa meneh ya aku ya? Kan aku bisa duduk sumur. Ngapa? Kok bisa? Cari orang wedok kok neng uyung ngadek. Gak ada tanya. Engkau nek anu kleng sereh anu. Anu wirune lho mas, nek jenis lu gue. Orang wedok lho kan nek lu gue kan ki wirune iso kleng sereh. Nek jumeneng ra iso lho. Gelep. Nek melakui ngene ki lho. Jadi kira ora pecah. Ora diwudu. Kutil kok kleng sikil kan banget lho. Niki tanduri jagung tukul pak sikil kula niku. Iya Bu Tati. Iya Bu Tati, napa iki arepan kanganku apa Asmarandana? Oh iya Asmarandana boleh. Dicocoki ro iki mau lho. Ah ngono aku wis cocok dhewe. Eh? Wis cocok. Aku wis rasane cocok aku. Sinden antagonis ya Pak Raine wijeren. Mungkul kuwi Tatin kuwi wajah ra ya ora ono alus-aluse blas. Oh kuwi di bawang uyah digoreng wuuuh mekruk padanya apa? Padake kuwi panganan apa to kae sing digoreng mekruk apa Pakde? Ngomongke telo di bawang uyah wuuuh mempur nek Tatin wuuuh ngering nek Tatin obrolane wong lanang-lanang ini mesti ngono kuwi ya greng mbak ndang on kalau menjengi kowe iki ya lanang berkedok wanita. Nah, aku kan wanita perkasa. Alah. Kowe-kowe. Aku wanita ning perkasa lho, Pak. Sak uni-unimu wanita perkasa yo entuk Persebaya yo entuk. Sing cetha mau mbengi Maroko kalah lho. Kalah. Mas, ora apa-apa. Aku kalah 20.
20 juta, Pak. 20.000. 20.000 kanggo mbayari kowe mau bengi kuwi. Bintang tamu terkenal kok mule totoan mung 20.000. Oh, 20.000 mbok tak nggo mbayari iki. Susuk 5.000 kene. Dosa kok mertanggung. Yo, aja turu sore kaki. Aja turu. Eyalah. Udah mulai serak ya, udah mulai serak ya. Karena banyak job itu. Kenapa? Jadi mulai serak ya. Besok yeah, dijaga kesehatannya. Besok terapi Mbak itu, telaknya biar bersih. Gimana terapinya apa? Kata tanya-tanya Pak De Sukimin. Apa Pak De Sukimin? Bude Sukimin. Bude. Nek terapi hanya telak, itu kan hanya apa jenisnya tertentu tok. Nah, aku kabeh kok keseluruhan kok. Apa? Atine kudu menep. Wah. Nafsune kudu dikurangi. Aku nek sidir baju tapi ora tau kumpul bojo kok aku. Ora tau, aku tuku kok. Pengedi. Bojoku ora tak kumpuli, Pak. Aku tuku kok, Pak. Aku ya manut guruku to, aja kumpul bojo, ya aku terus tuku aku. Api apa? Padha wae. Apik tenan dulu lakon kok, Pak. Murah turan saiki murah kok, Pak. Lah lek ampun. Arah. Ayo Mbak Apri coba kaya ngapa suarane. Dewa nganglang jaga Mbak Tatin kan untuk keplok, Inces untuk keplok. Coba meneh sak larik meneh. Nyangking bekar kencanane aku sing paling seneng kon nang jagat mulu. Ya nang jagat. Bol sliliten rambutnya sampe enten. Enten rambut. Sliliten kok rambut sih. Mula umume wae untuk rasa untukmu ki rasa ditralis ngono kuwi ndak marak. Dan iki mau Mbak Tatin wis apik, Inces wis apik. Apa meneh dwijo? Guru. Nih kaya ngopo? Benek suarane ramung umak-umak. Apik ya mung umum. Heeh. Nek ngantek aku elek. Gawe ku cemi asmani bapakku. Ah iya. Buktikan. Buktekno mau Mbak Tatin mau celo-celo. Nyuntunganipun ya Pak. Tak dongak-dongak. Muga-muga anak manggonipun ngayai jejiban iki. Nek apik muga-muga panjang yuswa. Nek elek ya puput yuswa. Pak. Ya panjang yuswa. Ya ampun aku kancaku gelungan sapa. Sumingkir. Aduh. Alah. Mbak kena lampu apa elek kulitmu kok kayak diwiru. Dadi kerawu ya. Kerut-kerut lho. Setengah bulan lagi usiaku genap 46 tahun. Minta doanya biar tetap bisa eksis ya, Cez. Amin. Muda tua muda mentek. Kok nangis ngapa? Kok nangis? Hah? Kok nangis ki ngapa? 46 tahun blas rum ditemok wong lanang. Apa aku ki parah-parahe wong. Mesake men. Coba Romas Janu iki sen coba nek Romas Janu iki lho cocok. Ora iku ora patek apik kan mbok menawa kene ne bentuke apik. Mbok iki ra apik menawa kentolku apik. Ngono-ngono. Blas ra wong ngampus. Gila doan. Ngene wae. Golekno remu-remuan menungso, Pak. Neng ngono aku tak ambus ke kiri. Siap-siap menungso, Pak. Kok istilahnya kok ngambus, ngambus ke kiri ora yo. Mantuk. Sabar ya, Pak ya. Kuwi diagep ae prihatinku ya, Pak. Ki anak pepean umure 46, aku 45. Lah kok tuane? Anak pepean kok sak karepe. Oh alah. Iki jane kok piye to? Kok mah kok anak. Lho kok anak iki luwih tuwa entuk. Mas cepat nek tuwa yo ditebaske ngono lho. Mas kon ngopeni kon golek pan aku dikaryake karo bapakku. Heeh. Coba. Meneng ya. Keep silent. Keep silent. Apa suarane? Diam ya, diam. Mutiara ning widodari. Diam. Diam ya. Diam dulu, diam.
diam ya kau. Halah api eh kau yang mono. Yo syukur. Agak SMA wes marak ke hanu yo. SMA mau cibat kerontok ke dejan. Orang para pria kak. SMA wes. Lemu mangap ki ireng kabeh anjur lagi. Latine lagi ireng sido mengoy ya pak. Nah iya. Wes gak nyanyi nak. Wes metu ya pak. Ya. Walah api eh. Wah matane ngantek metutat. Saking dene penghayatane iki. Heeh, Pak, to ekspresi kudu ya, Pak. Ora mung latine sok sing metu ya, Pak. Sak matane. Isih. Ini donga. Malah lanang iki. Dadi lanang. Piye kuwi mau suaramu mau iki dipenerke iki mau njileh, Mas? Eh. Dul. Njileh kuwi tak go menerke kae. Sak mene iki lho. Tunggu. Cepat kok. Isine tunggu. Hau. Mbok dibunuh ae aku to, Pak. Anu ingkang menawi gremes, ingkang saya mriku lagi minggah kersanipun kecantikan kula niku ya paripurna ketinggal jelas. Ingkang beto kursi dibeto majeng terus ngeprokke mriki, Pak. Wong anyu iki pales sithik ra apa-apa iki bukan kegagalan kanggone wong rasen iki mau gagal. Nek wong seneng iki mau memang apa jenenge disengaja, disengaja kaya semacam apa pembaharuan lho, Pak. Ndak darani monoton. Kene sing ndek cerdas kok. Coba nek swara lanang coba. Isine donga. Malah apik kowe timbang Pak Camat mau. Apa nek suara lanang lho ning lah Pak Camat kan saya mimpin wilayah nah, semua punya porsinya masing-masing basicnya sendiri-sendiri bagiannya masing-masing aning urung sida bayar aku 1000 lho dititipke kula tenan lho lendek ten riki engko cukup dhewe cukup dhewe Pak walah kelekmu wulune yo Isine ini tunggu. Isine ini kayak apa? Nanti pengen telu. Tetulah. Isine mau? Isine tunggu tetulah. Ketoknya kaos kaki mau isine. Tunggu ya Pak. Oh iya. San. Arep lanang apa wedok? Sandang kelawan pangan ape ya ngono kuwi lho lumrah nek wong lanang ya lanang yo saiki pri kowe nyoro lanang kuwi ya lanang to yo ora terima ketok lanange ra nungguin dia. Telakmu sempal lho, Pri. Oke, ya lanang to iki. Lanang. Widuk. Ya ngene iki kok aja sengetke sertifikat malah ngono kene. Apa ngakoni? Ngakoni apa? Lanang. Ya iku. Coba nek wedok ne. Pekin. Nipa. Lanang. Wong melek sabar. Nah. Rima. Lanang wedok tek siji. Meteng no, Pak. Oh. Ya nek tumindak ra tumindak kok meteng. Lah jasane lanang wedok dadi siji. Lah nek kuwi sing ora mudeng syariate nek udu kebutuhane ya ra itu. Ayo lenang suara lu. Aku wedok lenang. Blegermu wis lanang nuwo. Ora iso. Lah awakmu wis potok ngopotuk ngono wis lanang. Ora iki wedok tenan malah papat. Kamu ingin dia? Aku ingin yang belakang. Kan tadi udah. Baru sebelah. Ya besok lagi ya. Bayar titip, Mbak. Bayar titip. Agak wis dhek sapa-sapa nganggur siji yo. Pak, pinjem punya Dedek boleh. Gak, ini khusus ngomongnya Agnes kok. Ngomongnya Agnes mau Ika? Mau ngomongnya Ika, Ika baliknya yuk ngomongnya Agnes. Ini penitipan. Wong melek sabar.
pernah rima Niki wau tembang kangen nggih. Kados. Yo, Mbak
untuk suaranya. Iki wae sampun menangkani. Nuwun Bu Tatin. Ya. Iki kaya ra ikhlas lho sing matur nuwun kowe iki, Lek. Niki sing 100.000 iki mau dipinangkani. Nah. Ngesake napa ta? Ngesake nek mboten Mbak Ayu bajing loncat ketoke luwih mantep nggih. Setuju mboten niki, Bu Ibu? Napa ajeng Bu Prastiwi? Mbak Ayu napa Bu Prastiwi? Wah, nek aku ya tetep Ayu Bu Prastiwi. Ket mau kok Bu Prastiwi anu niki. Idolaku kuwi. Ya, Mbak Ayu udah sehat belum nek joget-joget sehat belum? Sehat to? Iya, deh. Ya Mbak Ayu, biar semangat maju ke muka ya. Monggo nyuwun anu di spoti, monggo derek mawon. Oh, sing tok gentuk, monggo. Cara ngomongnya udah ganti ya? Udah bisa bahasa Jawa lagi. Sudah bisa. Oh iya. Yeah. Wes sehat. Bar di infus dadi Jawa njukan yo. Iya. Wes. Balik ya. Yeah. Sing tak goleki kanca sing ora Jawa tenan. Siapa? Misaki boleh naik ke atas ya. Lah, kita kasih lagi yo. Ho, ngene ya Valeni yo, monggo kanca-kanca. Oh, Mbak Misaki. Ya ampun. Ayo. Dari Skok Korea. Oh, tak pikir Jepang. Mbak Misaki dari mana? Oh, dari ini inil-inilnya di gini dulu. Nah. Dari Jepang. Oh, dari Jepang. Oh, dari Jepang. Arigato. Arigato kosima. Arigato. Hai. Hai. Di sini juga ada warung Jepang. Apa? He. Kui angkringan yo nek ning Solo. Aku iso ning motor Jepang. Kuku to ne wak sari kae. Hah? Aku tuku soto ngene Pak Sari kae. Oh. Tone nas guyu. Sotone panas aku mlayu. Duwe to tanas emak. Duwe do utah panase ora jamak. Do wae Jawa. Halo, kenalin mungkin warga sini belum kenal lho namanya. Kemudian ini dalam rangka apa ada di sini? Ya. Yeah. Perkenalkan identitas Anda. Nama saya Taini Pon. Aku yang main di sini, buat menawa cocok. Nama saya Misaki dari Jepang. Oh. Jepangnya bagian mana, Mbak? Bantul. Bantul. Kau ngerti-ngerti ya. Bantul ki lo. Tokyo apa? Tokyo apa? Tokyo. Apa aku gerenak ke Tokyo, Tokyo. Sekarang saya tinggal di Osaka. Osaka. Saya pernah kesana di Osaka. Ngapa Pak? Saya tinggal di Jalan Urip Sumoharjo nomor 50. Osaka ono. Osaka. Jati Posengon. Oh, sing gawe film kuwi to niku. Kakek Sugiyon. Mbak Misaki di sini dalam rangka apa? Penelitian atau emang suka wayang atau apa? Ya, no, saya penelitian. Penelitian. Ah, okay. Kalau mau neliti ini. Ini diteliti apa ini? Dipoteng-poteng bisa. Tolong saya diteliti anatomi tubuhnya. Dia cantik enggak? Menurutmu dia cantik enggak? Mimin itu cantik apa enggak? Lek Min itu cantik
tidak? Cantik. Cantik sesuai porsinya, Nji. Kita ketemu dua kali ya, kalau gak cerah di Klaten dulu ya. Ya. Terpaksa ya. Coba deh melek, cantik. Karang peripatnya sipit kok ya, Pak De. Bisa melek. Oh, wes pol ya boleh. Itu udah pol meleknya kok. Your skin sama aku. Osama bin Laden nek kowe. Lah kowe mah kok kliko glugu. Kan proses pengelupasan, lama-lama nanti juga putih seperti ini. Cantik kan mahal ya proses. Bisa pinter ya sekolah dulu, pingin putih bersih juga pengelupasan dulu. Glodoki. Lah. Di sini penelitiannya tentang kebudayaan di Indonesia apa? Atau wayang? Tentang wayang. Oh, tentang wayang kulit. Apa kamu punya pemikiran apa tentang wayang? Kamu suka atau apa yang bikin kamu jatuh cinta sama wayang? Atau jatuh cinta sama Mimin? Loh, di dalamnya kan ada komponennya Mimin itu toh, di dalam itu salah satunya. Coro wong manganan iki gudangan iki ono ibaratnya iki ono bumbune, ana kangkunge, ngen wayang ki ana ceritanya, ada musiknya, ada dagelane. Apa jenenge gudangan, ana bumbune, kowe pincuke. Sak durunge dadi pincuke karo bakule dikempit su. Ki kaya nggon anu gawe panganan. Lah ya kan ya ngene to. Wong bakul bubur karo gudangan ngono ki. Ora dilapi. Umbas nopo? Dadi pincuk kae wis ora iso ngrasake sego gudeg wong semaput ning kene iki. Iya. Tentang apa? Tentang wayangnya, apa tentang ceritanya atau semua komponennya yang ada di wayang tersebut? Ya, saya apa ya, tertarik dalang-dalangnya. Tertarik dengan dalang-dalangnya, cerita wayangnya. Kalau sama Sinden tertarik enggak? Sama Sinden. Tertarik sekali. The singer, oke. Okay. Tertarik sekali. Singer mesin jahit, oke. Okay. Tunggalnya butterfly. Butterfly. I'm singer. Kamu belajar dalang juga enggak, Misaki? Ya, saya. Kamu bisa dalang juga? Bisa. Wah. Wow. Bisa otot mungkin. Sinden juga bisa. Kalau Sinden belum. Oh, kalau suluk bisa odo-odo atau apa gimana? Bisa. Coba dong. Ya ampun, Pak. Mau ke Pailak apa Slendro? Pailak ya opo? Odo-odo apa Molagon apa-apa? Wah, ya kewirangan. Odo-odo kayaknya Pak. Odo-odo 6 ya. Solo ya, Surakarta ya. Oke. Gerak Solo, oke. Kayak Surakarta. Your mouth dicocokkan, cocokin rokunya. Tutup panggung, tutupkan TV soyo. Indriyakso soro maru to, pao no wono margo no. Tepuk tangan untuk Misaki, wah. Ada dalang sini suaranya mirip. Jenenge geter. Suaranya geter karena suaranya geter terus ya. Lebih tepatnya kalau Pak Geter tuh banjir vibrasi. Nyuwun pangapunten Kang Mas. Sesuk kula tetep dijak nggih Kang Mas. Ini suaranya persis sapa? Mbak Misaki. Misaki Moto. Mungkin kancane Subasa. Di Subasa. Ya. Oke, Mbak Misaki, makasih ya udah meramaikan panggung ini ya. Terima kasih. Kita akan suguhkan buat kamu lagu Jawa Barat, Bajing Loncat oleh Mbak Ayu Purwaya. Dari lagunya dari Jawa Barat. Jawa Barat. Di sini Jawa Tengah, kalau di sono Jawa Borot. Borong. Terima kasih ya. Boleh balik lagi. Sami-sami, Misaki. Cantik banget ya Allah. Dadah. Mbak aku tadi lanang sejati. Udah. Anggeri ngomong ayu kok mari. Gumun aku. Isah putih. Isah putih. Orang suntik kok ya. Siapa Mbak Misaki? Mbak ini aku wow loh. Asli, alami. Lagi suntik ora iki. Glodo. Lah kono Mas kleru suntik rabies. Monggo, langsung mawon nggih Mbak Ayu. Mbak Ayu waktunya nyerepek. Yes. Ayo joget. Hey.
rumah ada mang.